Nduk Niken, ayo kene. Mbak Niken ben munggah nyedaki Mas Gareng. Wah. Mbak yo mesem merengut bedae apa? Susah bedae apa? Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Bayu. Pinaringan sehat toh? Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat umum mergo Nggih. kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep pangestune. awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas, pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet nggih Nggih to. leres. Nggih, niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sik Nduk kagem Bapak Suryadi. Oh nggih, kagem Bapak Bapak Haji Suryadi. Bapak Haji Suryadi. Nggih. Suryadi. Menika selaku direktur utama. Oh, lah kula foto kalih. Wau Ibu- Pak Trisno. Pak- Sanes, Ibu Suryadi ketingale. Nggih. Tapi kalih Pak Suryadine dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh, Diatur. oh gitu biar Nggih. biar saya Kok- juga tahu. Ah, nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah yen wis cedak rene gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Suryadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa anu kalian Pak Haji Sutrisno. Dadi mungkin ya Saya akeh. nggih, dadi jenengan lenggah sik. Lan Men Pak Suryadi karo Nduk Niken. yen Pak Suryadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, Sing ini bener tuwake ngoten wis niku. ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kenthel. Kok cair yo padha wae. Wah, apik men suarane rek. Kok horor Nggih, itu, Cak? Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Yadi. Sriyadi semakin jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lancar, Nggih, amin. semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya kundang Koperasi buat Karep. masyarakat itu loh, Oh, semakin saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak. Nah, Nggih. gitu. Pak Suryadi donganipun lare ingkang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 yo. Ngapa ta? Kok gondoli piye dilungi kok gondol? Aku dendam pokoknya aku. Kok dendam? Jadi kok? kira polos bocah iki. lah, kue saya ketahui lagi apa? Ingsun pribadi. Iki apa Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean, Hah? sampean ora sir ngewehi aku to. Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, Mbak iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ya mosok ya tega. Ayo. Mosok ya Pira kuwi? Pira kuwi? 50 lho Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi pira? 100. Ya 150 paen kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Lah, Sampe ikhlas apa ora? Kayake nesu lek nesu nyo gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak keke. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Kooperasi to Oh, Mas. krungu iki operasi. Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Yen wis karep tak kei. Iya ya. Aku wis karep. Wes rasane.
Nesu kaya. Aku anggur kepethuk niken kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak Mbak Niken. Nggih, Mas Ya, Bayu. disalam dulu, salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Inggih Luar ngaturaken biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi. Kok pertelon piye? Lah iki kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ah ning kene piye disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung nggih karyawan karo staf-stafnya. Tapi hari ini malam hari ini untuk umum loh Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh. Kayak sing mirsani kuwatah sangat loh Wah, Mas. jan hebat nek semene kok Nggih. wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Apa? Iki Apa? Itu kok ana pesawat ning kene iki itu didol? namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu enggak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ini kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tuwa Mumpung di kan. kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jin. Oh, berarti hilang Mas lek enek jine. Ora ketok ya? Ora ketok lek Ora putih lek ketok. sing mening-mening ayu-ayu ketok. Iya. Anggere sing Aku tak putih. pindah saka gym ning jam. Iya. Oh, aku diarani kowe kaya dukung to, Kek. Lah sapa sing tukang? Mbahmu dionekke gym kok kowe Sapa sing ngunekke sampean jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora ngerti apa ya terus kamera sampean. drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso Baper lho ya Mas. Gumun aku. Ya iya. aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah gelo. Saiki perkara putu karo Mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Iya. Nduk niken nembang Nyidam Sari, gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wes. Ning nggone banner iki uduk gareng sampean itu sing dipajang kok tapi tekane sampean ya. Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok yen nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngerti foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah ti Mas. Oh, gareng Mas. Jera. Kudune sing luwih enom to Mas. Supaya panitia ora kleru Heeh. ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niken gandrung Mas Gareng. Wis Ayo. kuwi anggepen wolana sing bagus dhewe. Ya ta. Nggih. Arep kaya dicet. Ning kuwi anggepen Oh, Dicet. apa Iya. kurang gawean kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja dicet to. Ayo. Paling ora ya ditato. Kono Cahyu gandrungan kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali kok. Maka duh wong bagus. Nggih. Dah wang bagus. Bapak jening hati. Iki jane niken iki statusnya apa to? Lah ya penyanyi Waranggono no. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manuto to, manuto. Arang-arang tuh gandrung wong ayu. Oh, arang-arang piye? Gandrungan karo niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah kok.
Oh sehat kok asam urat. Asam lambung kok ya. Ayo, rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ana sing mati siji. Lah, ngono dirembuk. Dah iya. Kaya ngene mang nandang as gejala kencing manis tadi. Ngene nyapa sing biasa. Joget biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku kuwi gareng dudu laboratorium. Isine Ya sing penyakit apik kok. aja ngono. Ya sing gagah. makane sing gagah. Aja koyo Iya, iya. Iya, aja dadi atimu. Saking senenge atiku polahku kaya ngono mau. Oh, nggih. Ya ganti Mas Garing sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Garing digandeng. Nah, Jan, kaya putune nyenterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula. Kencing manis nek. Biasane wis tuwa ki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, ndone Ken. Ayo wis nyawang kini nih Ken. Welas sana. Ken dituntun Ken. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati ya. Lah ngopo ngerti-ngerti miring-miringnya kok ya wedi to. Lah Drama. kaya malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering lah terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Yo, Pak ning De. yo, terus aja dituntut kon maca syahadat yo koyo mecati. Wis sampean Islam apa ora? Yo Islam. Yo Islam ki maca syahadat ki yo rene salahe. Ning yo aja Malah terus mlebu. kaya wong mecati ngono to. Tutungno Yai. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Ya. Besok kapan katakan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Oh, bagus ya. Bagus. Bagus. Upama sira Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah Ing Jaladri. ing Jaladri. Paten kakean lagu tadi ora hafal ya. Apal? lapal iki wong ngelingke wong ki nani lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni ya kan ya. Lah ya, kono dhewe ya ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat tok dadi pasangan sampean, no. Wis ora kuat piye ta. Kek? Oh, mulane anggar petuk, petal, petuk putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti Ya wong ora. piro wae. Ora, yo urung jodone. Iki isih konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas piro to Cahayu? Kelas 2 SMA. Kelas loro SMA. Oh, nek Masa cecak karo wong lanang iki nggo semangat belajar. Iya. Ngono
mosok arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, iki apik. Lah iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. Keloro-loronen. Oh, alah ya. Yuk kan. Nyedam tari. Yuk. Lanjut. Sok. Nyedam sari. Tepuk tangan kagem Niken Salindri, Bapak Ibu. Iki mumpung tak tes saiki. Kenapa? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Saya selalu berpikir positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya ono genahe. Ya toh, Mas. Lah ono koperasi yo kuwi lah apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah. Ada. Asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Iya, Ya. heeh. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep ini. niku genah wis sah, tur aman. Nah, kalau tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya, nggih. You know? Yes, jadi saya tahu arti koperasi. Koperasi adalah BH. BH. Berarti dieling-eling, Mas. Ha-ha. Soalnya enek pelajaran ning SMA biasanya kan enek to Mas koyo tabung-tabungan ngono kuwi Oh, enek tabungan, apa-apa. nggih. Koperasi adalah BH. Kok lek nganti salahne gurune. kon golek garek. Ya. Oke. Oke, anggota koperasi kudu sing nom, sing tuwa rasa dadi anggota koperasi. Ya ora to nek ning kene iki tuwono mu kabeh. Wong nom apa? Ya, Ayo, monggo. tutupno Ya, Nduk. lagune apa Monggo. iki? Nyedam Nyedam sari sari. langgame. Oke. Monggo yuk. Ngerangin ayo gender sinter gampang ayo. Terima kasih, matur nuwun. Jane lok tenan. Oh, mulai ya ora gumun, ora Piye? vokal yang Niken ki saya mumbul. Lah ngapa kok Mergo kualitase bocah iki pancen nyata ora tegese ora karbitan, ora karbitan. ora kesengkan, ning Wah. ditata karo kahanan. Ah, mung ya dongane wong tua muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk Niken ampun lenggase, aku tak nyuwun tulung Pak Dirut diaturi pinarak wonten Oh, panggungan nggih. Magareng. Nggih. Bapak Siriadi sekalian, Bapak. monggo menawi wonten keparengipun. Bapak. Sekalian Pak Trisno, sinten mawon ingkang bakal dipun kanthi kados Bapak. sadar saben monggo mriki. Bapak. Pinarak mriki. Bapak Sriadi keparenga wonten mriki Bapak. Monggo Bapak, kalian monggo ibu, pinarak mriki, monggo. Kalian ibu, kalian Metara. mawon.
ketemu melih Mas Gareng pinanggih kalian beliau Bapak Suryadi kalian Ibu. Oh, oke. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Ibu. Nggih, pinaringan sehat sedayanipun. Binerkan dening Gusti. Sadurunge matur kana terjemahan Suryadi kala wau. Malah. Ngapa dijelentreh-jelentreh iki kuwi? Yo kecetok. Kok suarane gampang kaya ning jero gembok. Ora mudah-mudah kok Bu. Kene. Iki yang sewu. Nggih, niki matur sembah nuwun sampun kersa jumeneng wonten mriki supados masyarakat sakiwa tengipun mriki pirsa endi to piyai sing asmane Pak Suryadi nggih menika. Ha iya, genah piyai kene pirsa kabeh. Bapak badhe paring dawuh. Monggo, Pak. Nggih, matur nuwun. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua. Terima kasih pada Bapak Ibu pengurus, pengawas, Koperasi Karep, jajaran manajemen dan seluruh anggota, karyawan, karyawati Koperasi Karep dan PT Karep Alam Sejahtera dan seluruh masyarakat Kabupaten Bojonegoro dan sekitarnya. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Terima kasih malam hari ini puncak acara hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49 disemarakkan oleh semua masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Mohon doa restunya, mudah-mudahan Koperasi Karep di seluruh unit usahanya dan PT Karep Alam Sejahtera selalu diberikan kelancaran, kesuksesan dan perkembangan. Amin. Dan semoga selalu membawa rezeki yang melimpah, barokah, manfaat untuk kita semua. Amin. Sejahtera untuk kita semuanya. Amin. Dan sehingga hari ini alhamdulillah hiburan wayang kulit dengan Ki Dalang Mas Bayu Aji Prasetyo. Dan seluruh kru yang luar biasa. Dan tentunya alhamdulillah hadir juga Mas Gareng Semarang. Terima kasih Mas Gareng telah menjelentrehkan. Oh, jelentrehkan apa bahasa Indonesia? Jelentreh menjabarkan. Dan juga hadir pula Nduk Niken yang dulu masih kecil imut-imut sekarang imot-imot. Rekamanipun wonten mriki sih kelas piro SD? Masih SD. Dulu angger teko Niken namanya dijak foto. Gendel ibu ae. Alhamdulillah tadi sudah begitu datang disambut, alhamdulillah kemasuk ruangan saya. Alhamdulillah. Nduk Niken, terus beliau itu mengenang masa lalu, masa kecilmu di sini. Riyen ya neng kene karo Mas Sleng. Om Sleng almarhum. Ya, sekitar tahun 2012 13 lah ya. Nggih, niku. Mula niki terus biyen Nduk Niken isih SD, saiki wis kelas 2 SMA. Alhamdulillah. Mas Bayu. Dawuh. Kula nggih badhe maringke apresiasi kepada kru panjenengan. Wes, alhamdulillah. Mboten sah, Pak. Mboten sah. Niku mungkin nek dikek saya glelek-glelek. Ora. Tapi khusus nggih napa? Saya dulu bersama Suwargi bapak saya, Bapak Haji Muhammad Budi Suprayitno. Oh, Pak Prayit nggih. Alhamdulillah 23 tahun yang lalu saya mengenal cintaku yang pertama. Alhamdulillah mungkin masih eling sak meniki sapa sing pernah nanggonku tanggal 31 Mei 2002. Lah iki. Ayo Mas Bayu mesti ra kelingan. Soalnya Mas Bayu sik cilik mungkin. 31 Mei 2002. 2002. Nah, pas iku pas ngantenanku. Pas nikahku. Nggih. Niku sing ngasta dalange sinten? Ora enek Mas dalange karena dalangnya waktu kuwi Pak Budi Suprayitno senengane Bapak Mas Bayu, Bapak Anom Suroto. Maka di sini yang masih saya lihat, alhamdulillah panjang umur hanya Pak Giarto. Oh, nggih. Pak Giarto monggo masuk sini Pak Giarto. Mriki Pak Gi, mriki Mas Desan. Mulane ket sore kok mesem. Tolong Mas apresiasi saya. 2002 niku sing tesih nggih Pak. Pak Giarto. Pak Samino hanya
Sik, Pak. Hanya 4 orang yang 5 orang yang 5 orang. Nggih. Yang datang di sini berapa? Gangsal. Oh gangsal. Nggih. Ya wis aku gandeng seneng Pak Giarto tak kayak Pak Giarto sih. Boten apa, boten ndak masalah. Menika kula namung matur bahwa Nggih. alhamdulillah pengrawit abdi menika Nggih. diganti bukan karena abdi itu bubar, Tapi- karena memang satu demi satu sampun kapundhut. Regenerasi. Regenerasi. Nggih. Ingkang tasih sugeng utawi gesan nggih diantaranya Pak Nggih, Giarto. Pak Giarto. Nggih, sisa-sisa Broto Pak Yudo nggih Giarto. kantun menika ayo. Tasih kemutan panjenengan manjak dateng Basuki Rahmat nomor 43. Tasih nggih. Langsung di nanggone gedung Tridharma. Alhamdulillah panjang umur. Ini kenang-kenangan dari saya, mudah-mudahan barokah. Tepuk tangan kagem Bapak Suryadi. Alhamdulillah. Matur nuwun dan Bapak Suryadi, muga-muga panjenengan sak keluarga pinaring sehat, Amin. lancar, Amin. sukses. Amin. Amin, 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 amin. Matur nuwun. Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. nanti ada 5. Yang 4 mana yang 4? 4 ya kebet Mbak Darsini barang niku. Monggo silahkan ke sini yang keempat-empatnya. Berarti anu sih. Nah, Pak Mangun, Pak Samino, Pak Demur, Pak Diratin. Ayo, Mbak Darsini. Masih. Sing rumangsa panjak tuwek ngadeg. panjak tuwek. Nggih. Mbak Darsini, Pak Diratin, Pak Demur, Lek Samino, Pak Mangun. Ayo kene. Nggih. Nggih niki mila anu sampun mayang karo sedaya niki terus. Pun bibar Broto Yudo nene Mas. Ayo. Niki pun mendita sedaya, Pak. Nggih. Alhamdulillah panjang umur. Nggih. Ini manjai pas manten saya. Nggih, Ya. alhamdulillah. Dan ini Penggemar tidak raya. boleh meri karena ini rezeki. Yang kepengin untuk dum-duman tuwek oh. Waktu kuwi jaman kuwi Mas Gareng urung lahir gitu. Oh. dereng enten niku. Pak Bayu derek dalan niku kula pun derek panom. Ning di. Iki lah neng Tridharma, aku nggih. wingi kae neng Trimoluwung. Nggih. Niki Bapak niki. Nggih, cara anu ya veterane kerawitan ayo. Ning masih produktif sedaya. Nggih, terima kasih. Matur nuwun. Tepuk tangan kangge Bapak Suryadi, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Wah, mlakune terus beda. Iya. Mau munggah panggung ki ngene lho. Bar nampa ku terus Iya. Sesuk wani babat iki ayo. Neng matur sembah nuwun Pak, Nggih. kula makili kanca-kanca ruang menika sampun dipun paringi apresiasi. Nggih, Mas. Perjuangannya beliau-beliau itu sangat besar sekali untuk mempertahankan budaya ini. Leres. Dan juga anu Mas Gareng kula matur nuwun kalih Pak Yit. Napa? Beliau kan juga sebagai sesepuh SBA, sedulur Bayu Haji. Oh, ngono ta? Setiap suro ringgitan itu mara sepuhipun beliau. Namun sak menika sampun kapundhut. Oh, nggih, leres. Mugi pikantuk swarga lah. Amin. Bapak, nggih niken punten mriki pun monggo badhe Oke. ngersake lelagon menapa. Terus sinten ingkang badhe dipun dawuh minggah. Ayo. Nggih. Nggih, monggo. Mbak Niken, Nggih, dalem, Mbak. sampean ini mulai wingi wis didambakan oleh Nggih. warga Bojonegoro. Leres. Nggih. Sesuk Pak Niken kapan? WA aku nih. Sesuk Niken kapan? Sesuk Niken kapan? Alhamdulillah malam hari ini Mbak Niken sudah tampil di sini. Amin. Mudah-mudahan Mbak Niken dengan tampilnya di Koperasi Kar bisa menghibur masyarakat Bojonegoro. Amin. Amin. Dan senang bahagia mendoakan Koperasi Kar tetap jaya-jaya selamanya. Amin. Ah, Mas Bayu, Dawuh. karena saya itu juga mesti ada partnernya. Oh, partner. Nah, partnernya biasanya pengurus karena yang di sini ada pengurus. Monggo Pak Haji Sinten, Pak? Trisno SH, Pak Widarko, Pak Jarwo. Pak Ketua Koperasi, Pak Pak Ketua Sutrisno. Nggih. Nggih, Pak Jarwo. Monggo bapak-bapak ingkang Monggo mriki monggo. Mbak Cip, dan ada Sri Kandinya satu sekarang, sinten Sinten? napa? Bu Sri Ratna Dewi ya. Oh, nggih. Oh nggih, Bu Sri. Monggo Bu mriki. Monggo Bapak-bapak mriki nggih sampun dipun sebat monggo mentara.
Nuwun sewu, saderengipun matur kata-kata kula badhe nyuwun pirsa ingkang sisih mriku, Pak sinten? Sik sadurunge Mas Gareng takon saiki tak takoni dhisik Mas Bayu. Napa? Nggih. Lah aku disenggal-senggal karo Mas Gareng terus Kula mboten nyenggol niku. Oh niku buyuten Pak. Lah iya. Kula mboten nyenggol. Mas Gareng. Nun. Pengen cair. Nggih. Pengen cair to? Oh. Lah mosok ngene disenggal-senggal ngene. Kula mboten nyenggol niku ngode. Alah. Mas Gareng. Nun. Yen pengen cair gampang. Napa, Pak? Coba bedheken jenenge bojoku sapa. Nah. Ayo. Artekno sisan. Kowe mung wis ngartekne aku to? Nggih. Ngartekne aku berarti caire 50. Yen ngartekne bojoku 150. Mboten, yen kula ngarani niki kula wedi kleru. Niku pusaka lho, Pak. Naminipun nak pusaka. Naminipun sinten mengke kula artekaken. Lah ya jenenge sapa? Lho mboten sapa pun mboten napa-napa kula. Karo bojone dhewe kok lali. Ora wong Pak Sri Adi nyetes kok. Menawi boten klentu lho, Pak. Nggih. Kira-kira niku. Nggih. Nun sewu lho, Pak. Nggih. Menawi boten lepat lho Pak. Nggih. Bang kok dinteni kok. Kowe kok ngenteni ngopo? Ya, Wong Sa. sing arep mari duit kene kok wis ngenteni. Lah aku Nggih. ya ngerti namane. Yen boten salah, Ya boten klentu. niku sinten? Alah, malah Iya, tak mulai. Aku terus terang wedi. Yen nganti nun sewu, Bu. Panjenengan bolo kula to, Bu? kepala ora Asmanipun ngerti sinten? kok. Yo ora apa-apa to takon dhewe. Sing nakoni sing kakung, sing putri sing tak takoni. Naminipun sinten? Sinten? Lah. Bu yang harus sinten ayo. Wah, Ayo. repot kapan caire. Mboten saestu mangke kula terjemahkan Bapak lah sampun. nggih. Naminipun sinten? Tuti Wahyuningsih. Ayo. Tujuan omah-omah karo panjenenganipun Pak Pak Sri Adi. sampun kelampahan. Kok ngono? Lah, ti mangsa menika sampun dados garwanipun. Oh iya. Loh. Terus Sinten malih, Bu? Wahyu. Wahyu Ningsih. Wah, saiki wis dadi garwane Bapak. Iya. Suwe. Heeh. Yu. Terus Yuwana slamet ora ana alangan sawiji apa. amin. Ning. Niate takon jeneng mergo arep ngekeki aku. Cair. Terus terus yang kirang. Kirang, Pak. Ora iso wis cukup. Cukup sekian dan terima kasih. Oh alah. Pak Sri Adi sido kenek iki mau ya. Pokoke aku ki Lah piye wong meneng disenggal-senggal ini? Lah aku ki tak jerak. kira ki driji dadak buntut ta, Pak? Wah. Wah, buntut iki nyat. Aku dipadake duwe buntut teng arep. Weh, betheo salah siji. Den cahe. Alah. Iki lho, bapak iki asmane sapa diterjemahke. Namine sinten, Pak? Ayo. Ayo iki tak kei anu apa kuwi klune ya. Kak, anu Mbak Nggih. Niken. Klune niki beliau ketua koperasi. Nggih. Ayo siapa? Ketua koperasi namine Ayo. Pak Sugeng Kencana. Lah. Nek kaya bis. Sinten, Mas? Wong ki nek piye to? Kasih sayang asmane saya. Nek Jawane apa? Aku seneng kowe lah. Jawane apa Jawane? Katresnan. Nah, asmane sapa? Pak Tresno. Sutresno. Nah. Pak Tresno ki sadurunge jabat sebagai ketua koperasi, biyen pemain ketoprak siswa budaya. Lah kok Ora iso? sak-sak. Munggah panggung ki malah wis. Lah kan saking senenge lho Pak De kok. Ora ngendek seniman no beliau kok cair iki. Oh, mindah HP. Pindah HP. Tak kira caur. Ya kan weekend Pak Nggih. Sutresno. Matur sembah nuwun Pak. Alhamdulillah. Aku ora leren nerjemahne lho langsung di. Perasaan nerjemahke ya kan ya. Ngomong bedek tok lho. Ayo. Teko Bapak. klu. Bapak. Sinten malih jenengan sinten Pak? Klune napa klune? Wis iki engko cair terus engko. Weekend ki penyanyi apa bang titil lho tadi. Lah ngopo? Kok kabeh-kabeh dijaluki. Pegawai koperasi ya. Kowe Kaya yang koperasi. Nah, kowe yang njaluk ki aja kowe tok. Aku jaluk. Alah wong kiri kok jamaah ya. Monggo Pak. Pak, Anu, badhe nyekel ngersake napa Pak Trisno Pak? Nggih. Kalian Pak Pak Sri Adi. Apa? Bapak-bapak. Monggo. Monggo Bapak-bapak Eh, apa?
Kula nyuwun lagu Perahu Layar. Oh, Perahu Layar. Kenapa harus perahu layar? Karena ibarat bahwa Koperasi Karep ini adalah sebuah perahu, sebuah kapal yang ditumpangi 6.500 orang. Amin, amin, amin. Sehingga saya sebagai nahkoda kapal itu supaya semuanya bisa makan, semuanya bisa hidup, Tepuk tangan kagem Pak Suryadi. untuk Koperasi Karep dan untuk perahu yang kita tumpangi bersama dan memberikan dampak positif ekonomi kepada masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Amin, amin, Dan amin, itu amin, amin. monggo perahu layar. Monggo, Perahu Layar yo dipun garap. Monggo, yo. Monggo, ibu-ibu ngampur kabeh. Yo, awas. Terima kasih, matur sembah nuwun Pak Suryadi. Suwun bapak-bapak sedaya. Monggo menawi wonten paring dawuh malih, Bapak. Monggo. Satu lagu yang Mbak Niken itu apa ya? Teman-teman itu kan mendambakan Mbak Niken itu datang di sini. Nggih, Dan- napa Pak? Ngersakaken napa? Lagu yang diinginkan teman-teman itu ayang-ayang aja deh. Oh, ayang-ayang. Karena ini kalau semua kan kalau nyetel YouTube-nya Mbak Niken, oh lagunya ayang-ayang. Oh nggih, siap. Ayo, iki diatur ayang-ayang. Nek Mas Gareng ngerasa ayang-ayang, Mas. Anyang-anyangan mawon. Gareng. Monggo Mbak Niken. Yo, ayang-ayang. Yo, ayang-ayang. Monggo, ayo coba. Monggo, ayo. Yup. Tatang rasane ati kang nandang sangiteng liyan anyawang aku kowe lapo katresnane. Tepuk tangan Bapak Ibu, kagem Pak Suryadi. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Sri. matur Nggih. Wah wis iso gawe lega nduk Niken. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Anu nyuwun dawuh wonten malih monggo. Anu pripun Pak Trisno dawuh Pak Trisno. Dawuh. Monggo Pak Trisno. Pak Trisno. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga Bojonegoro, karyawan Koperasi Karep dan anggota Koperasi Karep. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini ada pagelaran wayang kulit Ki Dalang Bayu. Alhamdulillah dengan tahu Niken Salindri sama Mas Gareng. Mas Nah, Gareng. alhamdulillah ini luar biasa apa yang diangan-angan oleh masyarakat Bojonegoro
pada malam hari ini sudah terlaksana. Amin. Mudah-mudahan hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49 Koperasi Karep tambah maju, tambah berkembang dan tetap jaya-jaya selamanya. Terima kasih. Amin. Hebat luar biasa. Nggih. Ini 49 tahun, insya Allah mengko yo bakal tahun emas nek wis 50 tahun. 50 tahun. Nah, kira-kira rene neh ta ora Mas Bayu? Lah pun monggo nyumanggaaken derek bakenipun gitu. Mas Garing paringi sehat, paringi sehat. Amin. Sedaya paringi keberkahan. Kalian ngeten Pak Sriyadi. Nggih. Menika gandeng panjenengan menika tresnani dhateng kanca pengrawit ngantos semanten menika. Oleh titen ya Mas. Wiwit saka Pak Yit. Lho saking Swargi napa Rama Mara Sepuh. Lah kula menika namung kepengin ngaturaken tali asih karena malam ini lakone Gatotkaca Winisuda. Menika kula ngaturaken tali asih tokoh wayang Gatotkaca supados Koperasi Karep terus mengepakkan sayap demi kemakmuran masyarakat. Tepuk tangan semuanya seluruh anggota dan karyawan. Monggo Pak Yadi keparengan nampi menika namung tandha tresna saking kanca-kanca abdi kagem panjenengan. Luar biasa, tepuk tangan. Ya. Alhamdulillah. Besar. Nggih. Ketoke Pak, wayang sing mbok tawake ning TikTok kae ya. Ora nyapul teng TikTok aku. Ora ya. Wah niki sae Pak Prodomas niki. Alhamdulillah nggih. Matur sembah nuwun. Monggo Pak Yadi. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Ini Gatotkaca melambangkan kekuatan yang luar biasa. Amin. Seorang satria otot kawat balung besi. Di mana seorang satria ini akan menjadi ratu atau menjadi raja di Pringgondani, walaupun tadi kalau kita lihat kisahnya ada Patih Sengkuni yang ngobong-ngobongi ya istilahnya. Alhamdulillah insya Allah tetap Gatotkaca jadi ratu malam hari ini, dan semoga Koperasi Karep niru Gatotkaca jadi raja di Bojonegoro. Amin. Raja ekonomi. Luar biasa. maksudnya. Tepuk tangan anggota ya. Raja ekonomi. Amin. Gitu. Matur nuwun. Matur sembah nuwun Pak Sriyadi. Monggo menawi tasih wonten kersakaken lagu monggo menawi badhe lenggah nderekaken menuju lenggah. Napa? Terakhir lagu terakhir. Siap, napa? Mbak Niken neh iki. Napa? Tapi aku kan Mas Gareng joget ae apa? Mas Gareng joget. Ket wae dereng joget Pak niku. Ora. Wis ora sae niku. Kowe iki jalan turu apa piye ta? Kene wis sobah kok ora joget. Mbak Niken, Pak Kaji lagune apa Pak Kaji? Napa? Wonten Lestari, wonten Nggih. sing duet Nah, Lintang Asmara. saya minta karena ini supaya Koperasi Karep terus kita lestarikan seluruh unit usahanya, maka saya pengen lestari. Oke, siap. Anu dipun tepangaken menika yang jumeneng sinten mawon Pak Oke, Sriyadi. saya kenalkan. Nggih. Yang pertama saya, Nggih. saya sudah Sriyadi Purnomo selaku direktur. Nggih. Dan di samping kanan saya ini Bapak Haji Sutrisno SH Sebagai selaku ketua Koperasi Karep. Nggih. Dan di samping kowe kok ya melek rono itu Mang. Oh, sorry. Iya derek dipun tepangaken. Nih derek dipun niku titianipun sinten ngoten lho Pak. Kok titian? Ormasane padane. Lah kowe ngenalte bojoku niki titian kula. Nggih. Kaya sepeda motor. Nggih. Nah, kalau di samping saya lagi ini istri saya. Ini mboknya anak-anak. Namanya Jatuti Wahyuningsih. Nah, di samping Pak Haji Sutrisno selaku ketua, di sini ada Bu Sri Ratna Dewi atau panggil Bu Nana. Beliau adalah bendahara koperasi. Wah. Jadi kalau Mas Gareng hari ini nggak manut sama Bu Nana, ora bayaran. Nah, Amin. Pak kula mboten nyuwun Bu Ratna, kula melalui niki lho Pak. Nggih, matur nuwun Bu Ratna. Di sampun. samping Bu Nana itu yang ganteng sendiri Pak Hingos, Nggih. itu namanya Bapak Widarko SH. Pak Widarko. Ya selaku sekretaris. Nggih. Nah, di samping Pak Widarko yang Pak ini ada wakil ketua. Nggih. Biasanya dia suka Pak. Oh nggih. Niku sing anu sing riyen joget mepet apri niku ta? Pak niki genten. Iya. Ayo. Oh, Nggih. Nah,
Itu Pon namanya puas poin. Pak Jarwo ST. Pak Jarwo ST. Oke. Sayangnya bengi iki kok April ra melok ngono. Ning enten gentose, Pak. Oh, enten. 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 Wah, iki kudu munggah iki. Mungkin sareng karo Niken kene. Nggih, siap. Geteni niki saya ganas. Nah, di samping Pak Jarwo ada Bapak Sucipto SH. Oh, Pak Cipto nggih. Itu bidang usaha. Oh, nggih. Usaha umum Pak Cipto. Alhamdulillah pengurus malam hari ini kompak bisa hadir dan bisa mendukung semuanya apa yang telah saya programkan untuk seluruh usaha koperasi Karep. Alhamdulillah mendapat dukungan dan restu beliau. Karena tanpa ada dukungan dari pengurus dan pengawas dan serta anggota, saya tidak bisa apa-apa. Kesuksesan Koperasi Karep adalah kesuksesan kita bersama. Amin. Nggih. Lestari dipun aturaken. Monggo nduk niken maju ke depan. Nggih. Dikancani Gentari gen ngancani Pak Jarwo. Ayo kene. Gen ayo gen ngene gen Gentari. Ayo, mentara. Terus. Ayo. Niki presiden loro jenenge iki nyanyi Lestari Widodo. Ayo. Alah. Ya ora, aku kena yakin wisan. Getari. Wis kita nek pitung sasi kuwi gen kowe. Lah, sing tak deloki sepatune kok, Pak. Pripun? Lah, sepatune munggah tegak. Pak, ning nggih nganu lho Pak, nun sewu naminipun Gentari Gentan niku bel. Terus terus rili kricing. Enten bele sing muni kricing. Lah, Mas Gareng. Jawo. Iki Mas Gentari. Nggih. Mbak Gentari apa Mas Gentari? niku namine Mbas. Bas. Mbak kali Mas Timbas. Nah, jejere Mbak Gentari iki ana neh. Sinten? Gentayangan. Iya. Pon mriku khusus Pak Jarwo, aja entek sing Oh, Pak, ditelaske, Pak. Monggo Pak Jarwo PN kabeh. Ah nggih, Pon monggo ditilar mriki mboten apa becing nggih. Wah, Pak Jarwo golek nggon dhewe kok urek kok tenan. Pak Jarwo, Pak, jenengan nggih kolu. Kula biasane kali mendem sampean boten mendem. Mboten apa-apa Pak, kali kula niku mboten resiko. Lah iya. Ora resiko apa? Los. Nggih, kok niku los niku mung melenteng tok niku ora lahir ayo. Nggih. Matur nuwun sayanipun Bapak-bapak. Tepuk tangan sedaya Bapak Ibu untuk beliau-beliau yang sampun sampun minggah. Matur nuwun Pak Sriadi sekalian garwa, Pak Trisno, matur nuwun duwe pengaringan sehat. Monggo mentara. Ngetan bali ngulang ono Alhamdulillah. Dan bapak-bapak piyai kok le. Wah, udan rezeki. Amin. Wah, jan wis diratani kabeh. Pun sedaya, Pak. Waranggana kanca pengrawit wis tiba kemil iki. Ha iya. Ya wong jenenge seniman yen lagi mulya ya kaya bengi iki. Leres. Mangsaku. Piye nduk niken? Wah, jan piyai kene elok-elok ta. Elok-elok Mas. Kula kinten mau le bapak-bapak timbali teng mriki niku le mung meneng tok. Tibake pas langsung mau salim karo. Jan elok tenan. Nggih, alhamdulillah. Timbali rene iki yo ngangeni tumrape
Apa para seniman? Niki sinambi nggih Mas Gareng. Nggih, Mas. Kula tak ngaturke lelagon gerajakan mergo ingkang nyuwun niki pepundhenku sing tak tresnani tenan. Sinten? Pak Jun. Wah, nggih. Pak Jun, matur nuwun. Wah, dan piyai kok le. Nggih, Pak Jun. Iya piyai elok tenan iki. Ayo kene Mbak Dita kene karo Nduk Niken kene gerajakan. Monggo. Ayo. Monggo monggo Mbak Dita. Aturan mriki enggal nyanyi. Mbak Niken pun ngertos. Yo Mbak Dita enggal mriki. Yo Mbak, yo Mbak. Ayo. Ayo. Iya. Alhamdulillah wajane ibu-ibu jer diubengi ae. Wes. Nggih. Mengke khusus Pak Jarwo gara-gara aja kundur sik. Ku arep tak aturi beksa karo Gentari. Wis khusus kuwi. Nggih, Pak. Mumpung Gentari dalu niki free, Pak. Wah diakandani kok. Tanpa bandrol Gentari. Tare wangi wingi tak tebus. Nah ya. Apa ning gadean to? Apa termasuk rancaan iki? Ya ora no rancaan. Kok ditebus? Ayo wilan. Oh. Ya Pak. Wilan. Yo gerajakan Banyuwangi berdua Mbak Niken karo Mbak Dita. Monggo, monggo Cak. Yuk garap gerajakan. Monggo yuk Pak Jun wilujeng midang katakan. Yuk. Awas Banyuwangi. Gerajakan nawala liyane tak aturke patek sanga nggon gara-gara. Siap. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Ayo Pak dereki Mak. Ayo. Aglar kang samya seba. Pindara bingkang samudra. Kadya panjraing puspita.